Mas Mondol, saurunge awake dhewe iki ngucapne salam katur kagem sedaya tamu apa masyarakat rambut? Masyarakat rambut. Le bahasa basa Indonesiane iki apa to, Mas? Mbuluwi basa Jawane rambut. Ngapa lho mbok bahasane? Kowe kito berpengalaman dan tidak berpendidikan. Ayo salam sik. Asalamualaikum

salamu lo ape urung salam urung toh Oke bismillah kok bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> alhamdulillah alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ye. Salahmu lho kowe lho. Kowe salah lho. Lah aku salam kok Mbak Amuk nyapa. Salammu rumah sampe bener lho. Lah bener kene. Wong salam kok jawab dhewe. Kudune ki nek salam ki sing jawab ki sing wong liyane. Wes salam kok jawab dhewe. Eh, kowe bener nek gak tau ngaji lho, Ndol. Wong uwis Islam ki golek pahala, golek barokah sing sak akeh-akehe. Bener. Wong ngucapke salam ya entuk pahala. Bener. Sing jawab ya entuk pahala. Bener. Opo gak seneng nek aku entuk pahala dobel? Dadi nek ngucap salam dijawab dhewe pahalanya dobel lho. Dobel. Bener kuwi. Kuwi cara roh malaikat ya ditulis lho kuwi. Tulis piye? Kocluk eh. <laughs> Wong salam kok dijawab dhewe. tur di dalam salam kuwi banyak kandungan barokah dan rahmaté saka pun Gusti Allah subhanahu wa taala. Mm -hmm. Wong wong ngucapne salam iki hukumé sunah. Sing jawab kuwi wajib. Jadi nek ana setiap salam kudu wajib dijawab. Piye? Yeah, setiap salam iki kudu wajib dijawab. Mm -hmm. Ngajimu ya kurang jeru iki. Wis jeru meter kok. nenek salam sing ora wajib dijawab. Ah, ya ora ana to, Ndal? Oh, no. Ana. salami apa? Salami imam karo makmum. Tahiyat akhir. Sik <laughs> sik. Salami imam karo karo makmum ah, tahiyat akhir. Lah ya, kok iso to, Ndal? Imame ke. Assalamualaikum warahmatullah uh -uh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa makmum arep ya, jawab? Waalaikumsalam. <laughs> oh. Iku pomo lho kok ana kedadian kaya ngono kuwi ngerti malaikat ya ditulis lho Ditulis piye? Kucluk. <laughs> Wong iki ngepasi alhamdulillah muji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, sembah nuwun panjenenganipun Ibu Lurah saha sakperangkatipun dalam acara memperingati Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heeh, mulo ngerti to abahe ngendika sing piye? Perbanyaklah selawat ben uripe entuk barokah, entuk rahmat, entuk syafaaté Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heeh. Mm -mm. sing pinter ge dadi kaya Bu Lurah iki, mulo iki longko, Mas. Pepatah sudah mengatakan wong wedok iki derajaté karo wong lanang wis padha Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Wong wedok wis padha. Wong wedok dadi presiden, wong lanang presiden, wong wedok presiden yo akeh. Okay? Yo. Wong lanang dadi bupati, wong wedok bupati yo akeh. Okay? Heeh. Hmm. Wong lanang dadi lurah, Bulurah. lurah yo okay? akeh. Winginane malah ketemu lurah loro wedok kabeh Jos-jos ndol. Winginane wong loro wedok kabeh lho. Wedok kabeh. Dadi berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Derajati wong wedok karo wong lanang wis hmm. padha. Apae gaweane wong lanang, wong wedok iso nglakoni. Hmm. tapi ya tetep di ora cukup uh, Pak Lurah atau bulurah Lurah mesti ya enek sing mbantu. Kaya Pak Mudin, Pak Cari, luwe-luwe Hansip ku mbantu karo keamananane sik sik iso. kok <k hypotheses> ngomong Hansip apa kowe ku tau Hansip to? Lho Aku iki pitung turunan iki keturunan Hansip kabeh. Hah wong keturunan Hansip, Hansipe kok mbok omongne mbok sombong iki. Ha Pak Kapolsek, Pak Koramil e ra mlepok kaya awakmu, lagik pangkat Hansipe kok mbok banggake Kowe nggon desa labetmu apa? Lho lho. Senajan aku iki wong desa. Heeh. Labuh ning desa ki lho Masamu kuwi ronda. Ronda kampung. Lho nek dibantu Pak Arsip ora aman. Masamu nggon e -e kuwi maune iki payu jan ra aman blas. E -e maling. maling apa bendina ki nek wong kelangan. Saiki wis aman. Biyen ki maling sembaran dengan hilang hilang saat wisik diangkat dan diansip gak nek uang kelangan orang enak ya uang pancen malingnya kowe yuk nah malingnya rak ya wakmu ya pura lah yang saya kewis gaya no biar neurong itu kan kowe biasa juga montor hmm. kan biasa uang ngomong-ngomong masalah hansip ya orang ngerti loh kowe kowe jangan nyak kowe beda nih apa hansip karo maling yow. Hansip itu mengamankan atau melindungi masyarakat. Nek hansip, nek maling, nek maling, gawe kerusuhan, gawe kisru masyarakat. Wes suwe nek maling ini gawe kisru masyarakat. Iwan pikiran si wong kocok juga kui, singurat ngura jenius kui. Loh Lo saya kita balik nih apa betani hansip karo maling? Beda hansip karo maling. Nek hansip kita disiap nih, mesti siap gerak, kui siap beda nek karo maling. Maling disiap disiapne ya melayu. Dadi ansip ansip anggere suara Siap, siap gerak. Melumpuk. Melumpuk. Beda nek karo siap gak maling melayu. lah sebabe apa maling kok nek disiapne kok melayu? Oh, kowe iku wong goblok kok awet pitung turunan to, Ndol. Wah, jan wangel. Eh. Lah wong beda maling sebabe apa maling kok melayu? Mergo kuwi duwe sikil. Woplok angger desikel melayu jadi apa ya angger melayu hmm, ngomong amu ijan lincipen lincip apa ya angger melayu? melayu ora mesti lho kok ora mesti? kursi ke sikilnya piro kursi ke sikilnya papat bok siap nih pagah nih ngomong oh, lu keminter Si kursi kae papat singeleh papat kok gak melayu? Eh, nyuk-nyuk. Apa, Tek? Lho, kok kethek to? Lah <gak> kethek dulure nyuk lho. Ndal mandal. Anane kursi kae gak melayu, mergo kursi kae benda mati. Angger benda mati kuwi gak isa mlayu. Blok goblok. <gak> ora mesti. Loh. Lah ora mesti? Sepeda motor kae? benda mati apa benda urip lah kayak om pelayu nih malah banter puas puas gue ngomongnya udah kok keminter kowe mergo benda mati lah motor itu benda mati kok melayu Loh eh dol ini motor mergo motor melayu kuih motor duwe mesin goblok lagi dua mesin tadi angger dua mesin jadi ya so melayu tadi apa yang agar dua mesin melayu ora mesti eh kalau ngeyel ngengkel itu ora mesti jahit kayak naik mesin nih lah kok yang mandek neng kono biaya angger dua mesin iso melayu lah jahit itu kurang dua mesin kok gak melayu oh, Eh, anane jahit iki gak melayu mergo jahitku di mm. pancal. hmm. goblok nek nah, dipancal mesti melayu hmm. lho ora melayu lho lha piye nek kono ae <tuh> kok kowe angel to ndol dipancal iki mesti melayu lha menurut aku hmm. <tuh> hmm. jahit kae lu nengko kono ae nggo ora melayu panggang engkel nengko kono ae aku wong ora melayu nek kono ae <tuh> kok tak buacok lho ndol Eh, anane baet kae gak mergo anu ki dipancal ndol. Angger dipancal mlayu. Hmm. Hmm, terus kowe. <tuk> ora oh, mesti. <tuk> kok ora mesti. Lah bojoku kae tak pancal kok. <tuk> lah <tuk> bojomu kae <kaya> mesime rusak <tuk> <tuk> lah, dol, kaya Wah, kok. Lah crita. Ndol kae bojomu ngomong kok. Jahit kok dipancal mlayu lho. ku trayo ae iki ngerti ku sak ngerti dipancali muter B Melayu, si Melayu, lho mbeng ya mlayu kare aku to wong sing Mas Mondol iki ngepasi ngepasi apa iki mengeti maulud nabi dalam acara silaturahmi masyarakat kene iki ketoprak campur santri ketoprak campur santri malam iki bintang tamu akeh Mas Yudha Jono mm, lho <tuh> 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh. Wa wa Gak persis sih. Ya. Loh. Ki mengaku diutus bulurah. Beda. Pas bulurah siram enek wong nginceng. Tak <laughs> foto jelalah kena iki lho fotone ngene iki lho fotone. Iki lho fotone Pak fotone iki lho.

persis rai-raine ini yo ngene iki. Sak tusuk tusuk-tusuke yo. Lha nah, iki lho, iki Oh. iya oh, ndok, sak mripat-mripate yo cilik ta, Ndok. Iki meleleh metu lho ya apa lho. Sampean mesti digoleki Bu Lurah. Jelalah Bu Lurah dinceng pasiram kok ora duka. Malah sampean arek dituku karo bulurah Alhamdulillah, matur suwun lho Bu lurah lurah oh nggih bu lurah dituku karo bu lurah kanggu cetek, geni ya. padahal rencek eh oh, sampai ini kita ngeyek karo mas mondol ini ele-ele, hmm. ini konco aku naik sampai nyek ini rak terima aku malah kapol lagi nah. orang kau yang ngono mau belonan belonan itu loh Ngapoh? pak kapol seki dabo karo aku malah kapol orang kau nek bar santri ki mas Mondol gak entuk mulih areknya apa arek diwajar titis ndase nggo bedil-bedilan oh, polisi sing bener ora ngono Mas Lati... Mondol arek dikaei hadiah kaos oh, rupane biru ngguri <laughs> enek tulisane tahanan Polres Ponorogo Heh gelem Mondol gelem piye wong aku dianggep maling e eh. Ora apa-apa sekali-sekali kok eh. koyo ora terus lho Dianggep ya sekali-sekali 1000 lho Dik Slendro Mas, Mas Mondol nggih nang Ponorogo Sedulur -sedulur, sedulur pacitan, ben, prihatin. Prihatin ki donyone iki saya tuwa. Kejadian neng dindi sedulur-sedulur sedulur awake dhewe sing neng Pacitan nampa pacoban. Nggih. Mulane awake dhewe kudu melu priyatin. Prihatin deloki. Priyatin iki cah ndi to? Awake dhewe kudu melu prihatin Lanang opo wedok kuwi? Lah goblok kabeh Aku gege awake dhewe nek enek sedulure sing nampa pacoban ki kudu melu prihatin. Lah ya kok ora diamuk bojone kok bukan melu prihatin. terus prihatin ki cah Melu sedih. Melu susah. sedih aku. Kowe ora nangis, ora nangis kok raine mlumpuk ya. Macar-macar ditotoli pitik. Kayak jagung. tegese awake dhewe kudu sumbangseh. Oh oh. manut kekuatane dewi-dewi. Mek pangenteng-enteng sedulur awake dhewe sing nampa pacoban, sing nampa musibah. Iya. Yeah. Okay, iki akeh lho nek usum ngene iki. Piye, Mas? Penggalangan dana. Penggalangan dindi. dana. Mulane penggalangan dana iki enek klarifikasine iki macem-macem. Piye? Hmm. Enek susu tante. Enek susu kuda liar. deliyar enek susu kepenak lho susu tante susu tante hmm. sumbangan sukarela tanpa tekanan hmm. sumbangan sukarela tanpa tekanan susu tante ikhlas hmm. nek oleh ora ngekeki Susu kuda liar. Susu kuda liar. Susu sawakmu, penyanyi, yogoh, susu kuda liar, sumbangan sukarela khusus dari lingkungan artis. Hmm. Lha, sik terakhir susu kepenak. Susu kepenak. Dah ni apra suweneb kuna kepenak. Kok iso senepi lo? Lha susu kepenak. Susu kepenaknya sumbangan sukarela khusus pegawai negeri. Oh. singkat susu, susu. kepenak. Oh. Hmm. Berarti pondok karo iki iki biyen ki anu mergawe ning kecakot. Hmm. Iki biyen. Loh wah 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 ra bener iki nyambet gawe ning pentil kecakot iki lho. Ora krowak piye? Wah wangel iki. Maksude pentil kecakot iki penjaga telepon kecamatan kota. Hmm ora hmm, bener nek adik iki lah ku roh piye? Diperkosa. Yo yo. Oh pora meteng kok. Know, meteng, me. know, Dinas Perindustrian Kota Samarinda. Diperkuat. <coughs> Kayak terus meteng terus saiki wis nglairno. <.muş2> <coughs> iso ngawur ae. Luar biasa lho neng kene. Ye, mas, Mas ye, pria, ngomong, ngomong sosialitas kanggo apa iki? Sosial nenggone kanggo Pacitan wae sama. Bakti sosial. He -he. Aku wis ngono tak lakoni, Mas. Aku ki nyambut gawe ngene iki. Nyambut hmm. gawe ngene iki ndagel ngeten iki nderek kabeh iki, dhuwitku hmm. ora tak coba dhewe, Mas. Langsung tak dokok masjid. Hebat, hmm. hebat oh. iki lo sing kena diconto. Mas aku iya. Hmm. Mas aku iki dagelan niki hmm. Arta kene goni pakir miskin. Lah kok iso pakir miskin panti asuhan we. Ora ayo tak di bojoku. Ketok nek pakaiane wong ra duwe ngono kuwi. Ketok pake ane wong larat iyo ngonok iyo gila wong sugeh sa'mbungkal mm -hmm. mangsamu sugeh kok ras randalan loh pancen tak titip ni apa wong pah sugeh kudus randalan lambemu tak tuku tenan lo wengko lo omong sengatia eh? to kok ar wong sugeh sampe nar gudal kemping ta kok nyangklong tas kemping iki duwet tok ki emas ungkulan oh layani kaya Apollo hmm. Ayo ini, celengan semar wi. Tuku ndas ngene iki regane piro? Eh, niku nek naik gene ratan-ratan dimuat Elsa niku 500 untuk siji niku. Sae lho niki ndas dadi ndok nah, ren api lho ki nggo keplak-keplakan barang penak lho, lo. pena to. Penak lo, lho ki nggo keplak-keplakan. Ah, lho menak lho jajal. Mosok to. berapa? ora apa-apa. Padha wong melarate aja mengani ayah wong kowe. Ha, lho. Wong sugih ramangan mengani ayo. Aku sing wong sugih iso ngayomi nah. wong ra duwe Kok sirahe wong ra duwe mbok ngenekne iki rumangsamu? Eh? Ngenyek kowe. Ngenyek <tuk> wong ra duwe. Padha ra mbok introspeksi diri. Iki ketoke belok malah banter iki. <tuk> ayo. Kae sing panganane gathot rono. Panganane grontol rono. Ayo sing mangan curuh rene. Lho <tuk> loro. Lah modele kaya anakan nyambik lho kuwi. Eh. Wis sarapan, Bro? Dereng, dereng. Sarapan, mangan? Dereng. Urung padha mangan kok padha bengak-bengok ning latari wong ga isin kowe karo wong sugih. He? Isuk iku kudune ndang mangan, awan ndang maem, bengi yo ndang maem. Ki wong sugih ngawur rae. Aku dhewe yo urung eh. Lah kira arek nukokne sampeyan niku ae. Ngawur rek kowe njalukmu apa? Iki Mas Ungkulan lho. Iku aku ora sombong aku. Rumangsamu lho. Bojoku, rumangsamu aja meneh hmm. kok gelang kalung untuhe tak gawe emas e. Eh. Mangsamu. Eh, colong go. <tik> lah <mangsamu>. Allah. Ah, Iki Lah ya umum kuwi kok gek-gek dhuwit sak tas i, lemu korupsi. Ngawur ae bersih dari korupsi. tidak menyengsarakan rakyat, tidak melantarkan rakyat, bersih murni duit rezeki barokah. Gak campuran oli, yo mau nih yo muni bersih bersih nih no bosok konangan terus saya tuku mobil anyar terus saya Aku nyet seni dewi nak wang sugih Orang tahu korupsi, hmm. ora tahu maling, hmm. mong jimok tanpa taren. yo padha ae sing tak senengi omongan ngene ki waduh rene cah bagus rene aku malah seneng sing wong transparan ngene kowe pancen Niki. bocah nom sing duweni kreativitas sing dhuwur mulo nek wis gelem ngelokke aku malah takne duit njalukmu pira he setia notya gotya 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 metrologi geofisika cuaca buruk Ku ngono nek ngati kudanan, mulo tak buntel kresek. Oh iya iya. Euh, ngur. Kene iki Lekmi bakul godhong, sambet iki buntel kresek ngene iki. Ngono. Oh, eh. Jaluk pira Setyo? Setyo apa Gotya? Gotya, Gotya. Pokis muleh ta Setyo? Setyo iki sek Setyo iki sak juta. Wah, ra tau urip ning Cina oh, kowe. Ra tau ning Cina kowe. Modelmu. Iki lho sing kulino Cina, kulakan kacang ya. Oh, lho. No. Apa kuwi? Kacang Cina? Eh, wong Cina nduwe kacang to, Mas? Iya ta. Oh ya, enggak enggak wong Cina to. Lah wong ndi? Wong Inggris yo nduwe tinggalan. Apa, Mas? Kunci. Apa iki? Kunci Inggris. Mbok <laughs> kira, -kira Inggris aku ra tau ning Inggris po? Nek ngono ya Inggris to. Endi? Jepang barang yang dua. Ngapusi apa? Rumput. Apa kuwi? Rumput Jepang. Oh iya. Nah, berarti ya ora wong Jepang tok, Mas. Apa iki? Wong Arab yang dua. Apa? menyan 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 narap e. londo ya podo londo apa, apa. asem londo hmm. eh oh, tadi wong londo ya duwe ora mung barang menung tok sing duwe apa ndruwe ya duwe tinggalan apa, apa. telo ndruwe aja menek kok ngomong jepang inggris hmm. wong londo iki ya tinggalan apa, apa mas anu maesan loro wis mbok gawa baru <laughs> wer mati wong nyicil maesan sik apa <laughs> tinggalan utang lagi. ki. Hmm. Aku terlalu tahu di luar negeri Aku mau apa? Islam. Bisa nembang. loh? ini sakit tuh. Oh. kok ngantin duit tembang religi tak we duit. Neno nani nano neno nene neno. Tembang ya apa? Solawatan. Hmm. Aku wong penak loh. loh. Sugih tapi penakan. Pamane Nene no, none nene no, ninu no, no. ombo ati uh, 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 apal aku wong lomo wis ngene iki iki loh cah, uh. raisanan ngene iki uh. raisanan cah bagus rene agamamu apa Islam iso nembang agama alah Isam. ngawur niki ning KTP tak waca agame tani kok uh. ngawur kuwi iki mergo titel agama mu apa Bekerja. apal lo, Islam, Islam. Lagune kaya kancamu bentuk dhuwit ngerti ngerti tembange apal apal pamane sampean no neno nanu ninu neno nanu neno ninu ne, ne no, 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 no. ulah eh nya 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 hmm usah usah tembange kudu religi yen nganti so religi tak wenehi luweh saka kanca-kancamu siap iki tembange apa kowe menak lowi, menak lho wi kowe oh. nganti iso kowe religi iki aja menek kok kowe setya nadyo mbuh 500 juta tak bruki mas kowe mm, nek cah tau nang masjid tau melok TPA mesti iso Yo. ya iso ora opo ene religi lho none none tambati mm, mm, alah Jumlah. alah tambati ayo kene um. lilil lilil ilir hey, lir, ilir heh ilir Oh, Oke, okay. okay, ayo tembangi religi. <luluh> <tell> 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 oh, <apa> enak? Nah, <tell> berarti berarti kue lemum memahami lagu religi itu kurang. So lagu religi. <luluh> <tell> Pondok ternama Ponorogo, Ombontar. <tell> <tell> Aduh, alhamdulillah tak wening. Anu, sihnya kalau tidak. Anu, Engkau tak genepi toh. <tell> pondok ternaman jombang nanti mas dan nanyar hmm. aduh tuh pondok bersalin sawung sopo jenenge pondok sari asri apa enak pondok sari asri oh, Eh, pondok, bener, sari bener. Asri. Es, gandeng sampean ya wis iso ngewe jawaban tak wene luwe soko kanca hmm dik satus eh tambah nih yuk oke okay. nah

kostum tak tukuke wong sugih iki. Wong sugih. Kilo duwite di duwit tok mendoro mung tem. Kowe ngeneh wong sugih kowe. wong sugih, he? Lah kowe apame tak tuku lho, kok rumangsamu ngenyek wong sugih kowe. He. Tak wong sugih. Iya, mbok angget apa aku? Piye Iki lho tak duwe kok nge nyerah gelem nampani. Ngene lho nek kanca-kanca wingko wis kabeh nampa 300 lho, matos, 300. 300 sapa? Nek 3 ping 3 kok duwe telu ndi? Kowe iki kok ngeyek aku. Iki tampan. Nek lho lho lho. Ja. Sapa? Suwek, suwek wis, suwek iki nekmu Dan. ini gak payu loh di tukang ini, duswek, tak payah ya <guluh> bapak, <guluh> bapak, bapak, bapak emgir ngeten loh mas uang so deso singkisake sokoyokpi <guluh> <Kisa itu guluh> undesai to garyan mangsamu pok sampean ini suge-yosuge nih ngajodiketok-ketok nih ngadu-ngadu lho, mampu waknya po, sombong perahin to nasi oranjwe enteng daerah meriki uso mailing apa wih? eh, maling mailing bawono loh <guluh> Ancen pedah montor mailing wih penak banget. Wuling. Hei. Ki ya, jare sing aku kuwi sugih sak desa arep nukuratan arep nuku sirahe wong. Ki bakul bakso derbo iki. Kenal lho. Kenal aku, ngono lho. Eh, bakul bakso. Aku ki sing nguasani daerah kene. Nguasani apa ngalur ngidul penthole mbok gegem kok yo. ngenyek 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 kowe ngenyek sampean sing ngenyek niku sinten sampen rung tau dipangan asu lah kok jenengan pamer rung dipangan asu lah tau napa dereng ayo pangan ayo panganan dong panganan, panganan lho panganan mosok aku asu iki ngenyek ora ketek ya we ketek ya ora aku kirik lho mas mas napa tak wedit Rp2 juta setengah, hmm. gue temen uang telu, ada uang luru ya. Hei, betul nih aku harus buat ada pada uang telu kere kere kui. Kwe, sing suke, Duh, gue. Kau yang suka, maju deh. Kau tak tambah mang juta? Ah, murai so Uang duit lima ewe kok muni telu juta? Okay, Balik nih dol. Okay. Hei, hei, we, gak wani aku naik sing Arab naik sing gurih aku wani, aku. Loh. <laughs> sing Guri mau cerita, mau cerita benek tek. gak ngaku uang suke. Yan kowe ngaku wong sugih, kene. Bondho donyamu pas lah nene aku. Bondho donyo opo? Dadi wong sugih mik sewengi tok ki wisan. Kok mbok kon masrahke. Wong sugih kok ora mesti ki piye Kak? Goblok kowe iki. Heh, kowe iki janis mas tau pangsito wong telu ya. Mas tau. Mas kok nek sengapok, sirem begal. Mas kuwi kudu sok ngepek artine sing kok begal. Balekne duwe. Oh, telu. Kudu ngepek artine sing arep dibegal. Wis sing ora. Carane Assalamualaikum. Eh eh klo ilo, sopan, klopik, klopik, lho, ah. klo klo sopan, sopan iki. berpendidikan ya ngene hmm. Sopan lulune sik atine. Lulune. Nuwun sewu penjenengan abet bondo no abet nyawa. Abot tangan. Sae. Hmm. Asalamualaikum. Hmm. Weh. Hmm. Bredang ngono carane uteke kaya kapan tak dandani. Piye? Yeah. Brengo semu tetes

Se se, -se, -se. luwih Mas 10000 Lu Mas sing, -sing sugih Mas Widodo sugih Mas, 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 su mas Mondol sugih Aku ra duwe ra duwe mangan nuwun sewu Wong niku Ila nek wong Jawa mbiyen ora entuk mangan ning arep lawang bener ora apik ken mundak lambene ku ambo terus nopo niku topi nganggo kukusan dikudung nek kudungan kukusan ora entuk ora bantal ya ora entuk mundak udunen lah nek niki sing lungguh ora bantalit ora apa bokoh iki cangkem lan udunen iki lho kok udune udun meranggone sak Wis ora usah Aku kira duwe. Sering neng kene rumoso sing sugih dhewe sapa? Niki lho sugih. Iki sugih iki. Iki sugih iki. Nggih niki. Iki sugih. Eh niku Aku anu Mas, aku tak ngojek dulu ya. He he, sae kok, rae sok, rae sok, Mas iki. Iki wong sugih. Wing aku dadi wong sugih bondamu iki. Mas aku. Aku wong melarat sak ngalam donya, Mas. Iki wong sugih aku nyekseni iki. Bondha donyane neng wae akeh. Ikete iki ta? Oh. Arek dituku 500 juta gak dikene. Sok to, Mas? Hmm. Iket berat larang iki, iket apa? ape Iket larang iki. Ya ora, nyapo ora mbok kene Lah arti jalo sak ndase. Mas, mbok nggih jenengan pun kasar-kasar. Ora iso, ora iso. Golek gawean liyane niki lak iso to. Ora iso, ora iso. Pokoke penyok ngenyek we. Ngenyek. He. Sing ngenyek iki yo ngono to, ndol-ndol. Aku omongan karo iki. Nyapo? Lambe ngene-ngene. Sopo sing ngono lho? Lakpo. Akomo karo wong sugih meneng ngrumahsane wong mlarat nyapa. Wingi ngeti aku terus hmm ngene. Sing salah ki sampean, Mas. Ngapa? Untras citakne contong ki ngene iki. Iki lho kok. Eh ngawur, ngawur. Kowe ya ngawur sing duwe cangkem ngawur hmm. ki ngono ra mrongos. Lah Nuruti karpe untu. Dadi eh <tuh> padha ae alus lho. Anu, anu. sugih. So. Nek mbok weneke apa ora? Aku ngeboti badanmu Nawang mulang. Sedhumuk bathuk sanyari bumi. Aja ngantek mbleset lho. Cilik digonjak anake. Kabeseta kulite. Direwangi pecaing ndodo, kutaing segora won. Heh, <tum> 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 ludira, utahe ludira. Hey! kakan wis. Wis jeleh nyawang srengenge kowe, Apa mbok kira wong kaya ini iki wedi karo sampeyan wong lho? Lho lho. Eh, nantang, nantang iki. Aja meneh sing sampeyan gedhe-gedhe kaya ngene. wong sak kelurahan gedine sak kecamatan. Ora bakal mundur tur, ora bakal wedi. Degdoya nek ngono. Ora iki lho sing tak maju wong telu iki Alah alah alah, sampeyan. Ah, Aku ora urung. Ora ngono kok. Ayo, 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 ayo jalu batane.

Eh, Mas. Ayo, ayo, ayo. Janjine ra tenanan lho, Mas. Maju to, Mas. Takko tak weh dhuwit wis Nah, pas. Nah. Nah. Eh. eh mas. perang. Jangan temenan, temenan, temen. Maju to, Mas. Maju, maju, maju. Jo oh suwi malam bompak nih, wangi nih kini, wah katarak kok Jo Samar? nganti mana tahu pakai pas iya se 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 gue apa lagi lu kan uang ini kono kan apa ini apa ojo mbak tutup nih iya musuhmu PC mau ini gede nih perangnya yang tenanan Bina wani ya wani ini orang wani ojo maju Sumbarono Le, Sumbarono. Ayo. nganti cilik loro, aku sing ngobati. gede mati aku sing ngubur. Eh, opo ngerti kondangku? Ora ngerti kondangku, kondangku. satrio sekti mahambara ora tedas papak palu pandhe sisane grenda. Aja duwe dowo to. Ya menengo, sing mendat <laughs> jinara menter ditombak lakak-lakak dibedhel mung jondhil. Satria soko pring gontani watot kamang. balung tok. Balung besi. Urwa. Ayo besi. Joneh kok terima kowe. Majwa sak moro tuamu. Hmm. Tak rabi ne. Nuh. omonga tok. Mas omonga. Ayo, wani aku. Kenapa? Hah? Eh. Yeah. Iya. Ayo! Ayo, wani nantadol. Eh, aja so -so samar, aja oh, so samar. Eh, pintar mas. Yang ini loh. Karap gue yang ini. Naiso, banteng, tamedet. Uh, lu, mana uh, lu? Mana? Tangannya diceklek mas yang tengah. Tangannya sampai ceklek. Yo. Orang E Beni mas Beni. Orang Sadi bang mas Beni. Wei to, wei to, wei to, wei to, wei to. Coba. Mas, eh, mas. kawanan nah kawanan <cabi> eh mas iki uang lho mas uang uang mas ah uh, monggo menika pacenipun tasik enom ah uh. <cabi> <cabi> iso eh hey! sampean pokoke iso gesok kudu sumikir saka so pawankir ya yeah! <sips> Yo ya! jane ana apa sapa kan malah mbok antemi dhewe mak rene malah tengah dalan lho enten ya sugih iki sugih sugih iki sugih iki kalunge ketok gebyar-gebyar Kang jenengan pun gawe mrempion. niku rampok lho Mas cilik rampok rampok niku pira mau lho lho mau Kowe melu sapa? Kowe melu sapa? We... Ayo munio. Melu sapa? Eh, jatah kowe. Okay. No. Melu sing Aku melok kono karo kene. Laku yeah. konek konek itu, kene entok lho. Ora iso. Lah kene ya entuk lho. Lah mbahmu ki ketok nek do kene Kona-kona ora enek nggon opo piye? Kok kowe mau dikeroyok karo wong bocah sugih. Lah kowe tenan apa ora? Nggih sugih. Mula to mula, yen dadi wong ki ya pamer. Boten pamer, wong oh, tenan duwe ora dipamerne. Aku oh. melok kene nek no. Jenenge pamer ngono kuwi jenenge malah ngundang, ngundang masalah, ngundang. Ha nek pamer tenggene wong loro niki lho, Gus. Nek butuh bondo do ki aku. Salammu ora gelem kerja. pengen -ke ya kerja. Aku melok kene nek no. Ora mesti ki piye jar. Kowe tak ...sagat batin sagat penjenan ingkang kangadili. Ulam pun dipilara, turun pun diura arik raga Krono kula Kronon iki badhe yun bondo dunyak ula. Kronon perlinduan penjenan, Gus. tak akonin. Aku sengarap jaluk pandan iki Kena iya bener. Beri pun, Gus. Kena iya bener. Beri pun, Gus. bener. Beri pun, Gus. Kena iya bener. Eh, biadara Eh, hey, wek konek bolak-balik tau yoi tanggung ulo. Hah? Karo iki lo, bete <tuh> rosok. Hei, hei, hei. Hey. ngeprene asuransi Nek. Ini Kena ya bener. Kok jenengan bener kayak ngeriki? Kowe nduwe mas-masan duwe bondo tunyo. Oke. Neng yen rambut nggung bang tu rambut gue ngewangi sedulur sedulur musing lagi nandang masalah nandang keserakat urep. Wih ora bener. Lo lah neng pun kulo sumbang ke wanten pakir parkir miskin. Wanten nenek nenek jompo. Hmm. Anak yatim piantu. Woi, bener bener bener. Kowe okay. salah kowe yen ngono-ngono. Salahku ning iki. Iki wong duwe pondok donya wis dienggo ngewangi dienggo. Lho. Ulangan sedekah. Aku butuh. Hmm. Nyatane iki gaweanku. Ha. Aku ya butuh mangan. Hmm. Tapi ora pikuk nyawang wong sugih sing gawe derma nenggo kaum-kaum miskin. Nah. Yes. Iki toprak nggih besok barang iki. Wis yes, ngene wae. -nge. <laughs> nenggo iso lereno nggonmu. Leren, baik mas? Pinsap, pinsap. Leren dong. Oh, kamu yang bener, kaya gini? Leren? Kok tak tukang baju muslim? Hahaha... Hehehe... ngerti kondangin beranda loko kok, Karo Joyo. Aku beranda wes wolong puluh tahun. Hey, Urang kene hey, hey, iki doyane hey, as wis bandel. Opo? Sampean umure pira? 40. Lah kok 80 tahun bandel lho. Rencana. Oh, rencana. Kabeh kanggo rencana maksud. Mboten pokoke tiyang sing ngeten iki kedah penyan arahke supaya ben iso napa menika jenenge nglenggono leh ngluputi utawa wong luput, aku ora rumangsa ora rumangsa ora salah. Bener munggo aku. Ya ya, bener. Sesebasan maneh Wis pisan tak elek iki. Ngelike piye? Ngelike sok gawe kasengsarane Sengsara babah kono, sing penting uripku penak. Hmm. Napa nyawa wis sira. Aja tak mong kowe, kowe, kowe iki ngelike aku karo ah. iki. Mbahku nang kuburan tangi ngelike ora tak gugu. Eh, Mas, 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 nek tangi malah marane awake dhewe. Aku wedi. Lah yo rumasane ngawur rek. Wong iki ben ati. Lah yo. Yen ngono ora iso tak elekke. Ora iso. Tak alus ora iso. Hmm, terus njaluk tak kasar. Lho, monggo. Heem. Kowe ibarate wong Ada aku sing arep tuku ora sading bayar kenceng. Dhuwike sapa? Is ngono <ti> isih arep ngerampok ngono kok iso. Diperungoleh koyo kok nuku. Ibarate ngono kuwi. Ibarat, nuku, ibarat, nuku, ibarat nuku. ada pepatah anjing menggong kangilah berlalu. Becek ke titik, oh Allah ketara. Ing ngarsa Cung tulodo, ing madyo, mangun karso, tut wuri, hantayani, nga ngarep ngetut, wuri bebayani, kuyaca melu melu, ora! Iki lho, uh. <laughs> tak saluk padamu, nek pancen parp, ngewangi karo kai, pun Men... tak weneke, jenangan sernak ne mawan gus. tak weneke, nengi jole nyawamu sakwa, <laughs> nantang, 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 nantang karo wong sekti Piye, <Sese. Sese. Sese>. rasamu piye? Ayo. Ayo. Pejae mawon, Gus. Pejae mawon. Ayo. Ayo. Dipun pejae mawon, Gus. Ayo. Ndang rampokane kowe. Pun bon, Mas, pun pun pun. Pun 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 kula tobat. Wis, wis. Ras sumbut karo sumbare. Pes. iso ngono to mas. Aduh. Ya wis Mas, Mas wis nyerah lho Mas kok Mas Mas isoe bagus ya. Lho bagus. Nggih. Deloki bocah kok bagus e ngene. Aduh. Wis sambek dilatih rumangsamu. pon kapok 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 kapok, kapok tenan kapok Mas mung mung ngene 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 piye mung lumrahi wong kiwa Tambak Rejo kene he oh. ora ning wong duwe kasekten kaya iki sampeyan ki asline wong ngene pirang-pirang taun dadi berandal urung nemoni wong rosone kaya aku yo urung tau ngerti wong kiwa kaya kene kok ngene iki ora enek mau randang tekok sapa kalah lagi tekok lho kalah barbon langsung tak sawat deh. pengin ngerti sapa Ya aku iki, putra ing Tuban, Raden Said. Eh. Raden Said? Masih, masih dakrek. <gak> eh, masih. Wis wis. Wis Banyol, yang banyol. neng nak lumrah eh lumrah wong kaget Neng leh apa ki junjungan lagi ngene. lah kau ki malah jengkelai mengguri sokok kaget kaget jom pripate ki jadi mengguri ayo saya sopan ayo udah Raden Said nyur pangapunten. ngerti kowe Karo siapa orang sah peti Karo <laughs> aduh betul kalau nyun pangapunten aku pun es tu Raden Said orang sah peti Karo Pancen aku Raden Yo iki sangit. Pun, mm -hmm. Raden Sangit. Panjenengan nggih klebet sederepipun Raden Mas Said menika. Ora. Mm -hmm. Lajeng Aku Raden Sambit. Sambet iku lho. Nek kowe ngerti iki Raden Mas Said utawa okay. RM Raden Mas, iki yo RM aku. Okay. Eh, Remukan menungsa. Oh. Won pangapunten. Ya ya rada dadi ngapa? Eh. Okay. Eh. Okay. Eh. <laughs> hey. Rumah samu kebagusan derajat pangkatmu kuwi apa? Eh, lungguh, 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 lungguh. Eh, lungguh. Werenge. Gowe tak aku wis ngerti. Bareng panjenengane Den Masih kuwi ngendika Raden Said putrane Jenj Dipati Wilwatikta. Ha. Oh. Aku ngerti. Piye? Ibuke iki ya RA. RA ki tegese Raden Ayu? Ora. Lah apa? r a k i n e berarti. r a, r -A Ampun diaturi gucek, Gus. Ini bak-bakan baku. Mungkut pun, R-A-K-I-N-E-M. Sakit tuh kalau nyewen pangah punten, Den. Nyewen pangah punten. ngopeni keluarga. Ngopeni keluarga. Nyangkut gawes yang bener. G, G, G. -G. G, -G. Mulau yang kena tak eleki, yang kena tak kandani. iyo bareng-bareng wae, kulik pepadang, ngi. Ati. Ji, ji, ngi setu agen, Pun, nopo, seng, penjenengan, dawo, ke, upamane kuloniku, wong lorokon, leren, leren. Leren, mas. Pun, kulon berdisampean, napake, kulon manut. Lo, cak ko, nyantri, mawot, cak manut. nyantri. manut. Kira-kira ku yang di penjalo opo, ini aku. Ke, namung itu. Kira-kira ku yang gelom, manut, aku, di penjalo opo. Kulo namung nye, won, jeneng, ku, mangresi, Aja nganti kula mengke disisihke teng jroning warga teng desa-desa kula saki kiwa tengen kula. Saestu kula tobat. Kula semanten ugi, Den. Mm -hmm. Jenengan resikke jeneng kula saking penggayen sing boten sae niku. Mm. Yo, ngono ayo melu aku. Haden, nutu aku. Oh nggih, nggih, Kula nderek nggih, Gus. Ayo ayo. Awak melu pisan ben karo sinau.